Maya Angie New Palapa. Minggu esok atos merupa kasih pes ning resepsimu nyekseni ijab kapok kowe robo jomu statusku biyen pacar saiki temu undangan kelanganku aku oleh ijo prasmanan. Roberts Band, you Papa. Isih ra percaya telung sasi wingi aku isih pacarmu jebul saiki ana wong liya rada sedih pengen nangis tapi kok waku awale indah kini berantakan kabeh crita mbok rampungi nganggo undangan aku gagah teko ning resepsian kowe sesandingan tak tinggal dandutan. Soyo apa kowe rata
sampai jumpa. Sampai jumpa bareng-bareng ya. Sampai jumpa. Goodbye sayang. Tepuk tangannya mana Robachman. Oke, luar biasa. Terima kasih matur suwun. Terima kasih. Masya Allah. Bye. Ya. Mana dong?